Gabut iki. San mori yang enak rek. Pedaan arek. Wis pedaan. Aku mang san mori ya. Walah. Wes dong tutup mae. Ya wis tak pejaan wis. Nang bukan Ada ini gimana lo? Ya ya. Ibu mau nulungin ah. Wis apa? Mbakku nak tuti telur kemana? Aku lah Raden Kiang Rantau. Hah? Hei, gatel kon. Aku lah rela. Nasib. Wis ah. Sungai tel yuk. Kok pada nama saya tahu. Gak nang kene aku. Us. Arek los. Aku lah arek los. Matamu. Keren. Lede. Kita cabutan. Arek los. Bondau pasaran lho. Rasane saweju. Arek los. Kenapa telepon? Aduh. Kenapa bener? Alah. Wah, dia mana iki, Mas? Oh, datang. Mati. Sangel. Enter ado-ado. Salam enter, tapi direno kok kabur.
sabunan sih. Ini sabunan lempeng berkhasiat ini. Sawet juk. Kon mulai betul kabeh kon. Bobos iki Pak. Batal liar lho. Apa jadi ini? Lemah liar. Lemah liar aja. Apa lemah liar? Liar ketemane liar. Lu. Berangkat sayang. Orang mau. Lu. Tak loro. Aku lah arek los. Gara-gara nyusul nang sawah. Perkara ana corona. Disaplok Maimunah. Pedae keblek punya. Kada erek iki. Punya sawah. Dereking. Iduking. Pedae ngarepe woi. Yo. Melok pisan. Kan munggah sik wis tampanan nang dhuwur. Ayo ya. Iso ah? Gak iso kan jare. Ya wis. Aku lagi lebu. Arek los e. Iya. Rek Los. Apa kon? Halo iki lho. Ka tebi. Wolo pendaki. Lagi lempung. Pedae iki Aku lah arek los tekan dhuwur. enggak bawa deh. Orang los. Ah, nyacet air arek. Yo, kambine wis goblok. Arek. Rusuh. Ale nang mundur sik, Lek. Ora sik sayang. Lek. Sekali sih ayo. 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 Tunggu betok. Tunggakno sih. La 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 la. Ya kok lo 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 lo. Boy. Tolong, tolong, tolong. Tolong. Oi, tolong oi. Tolong. Kurang banter. Iso munggah dhewe lho. Lho. Tolong-tolongnya kurang banter. Tolong ngono koyo kesiksa. Lho. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Awak dhewe kan. Kan katok anta. Ada tak gak iku? Oh iya wis bae tak katok. Kali kan banyune dadus kali.